Nah, pertanyaan simpel, kira-kira opo sih masalahnya? Nah, gitu kan. Apakah bagian CVT, terus setelan stut rantai keteng, atau bagian klep? Nah, aku mas fix mesti ning piston. Yakin jamin 100% pasti pistone. Neng apa mas? Baret mas, biasanya baret pistone. Walaupun kebanyakan matic piston baret tidak keluarkan asap mas, tapi menimbulkan suara seperti ini. Nah, ora tele-tele ya langsung wae. Nah, langkah pertama yang harus dicek ketika ingin membongkar bagian piston toh, bagian buring. Langkah pertama mas, cek dulu kondisi air radiator, apakah masih utuh untuk volumenya atau bisa dikatakan habis, kering. Nah, itu patut dicek mas. Ketika sini cek kok air radiatornya habis, otomatis penyebab utama dari water pump. Tetapi kalau bagian radiatornya kok airnya masih utuh, berarti bukan dari radiator penyebabnya. Oke, radiator masih utuh, berarti penyebab utama bukan dari radiator. Terus dari mana mas? Kok tahu itu suara piston? Ini mas, langsung aja tak buka. Di luar estimasi dan di luar dugaan. Kok bisa mas? Bisa. Kantem oli palsu walaupun satu kali. Jangan tanya mas, apapun alasannya, apapun faktornya, kena oli palsu satu kali, efeknya seperti ini mas. Percaya ndak percaya jenengan. Berarti fit yakin 100% pistonnya pasti baret. Pistonnya pasti baret. Makanya aku sering ngandani itu mas, nganggo oli sing bener-bener kualitasnya yo mumpuni lah. Nganggo oli toh, misalnya kok sing rego 30 35 ajur mas, yo ora apa-apa mas nganggo sing 30 35, tapi kudune paham sih karakter mesinnya, terus kondisi mesinnya kudu paham mas. Kaya kene iki yo di luar estimasi. Prediksi awal tuh mas, prediksi awal itu emang suara piston mas. Tak kira pistonnya baret, ternyata kan orang baret tuh mas, orang baret parah lah. Wis sampai kecer, orang baret parah banget mas. Prediksi awal kan memang piston toh, memang suara piston mas. Prediksi awal suara piston. Tak kira baret parah, ternyata baret yo ndak begitu parah mas, tapi baret mas. Nah, terus kompresi ini bocor mas. Ciri-ciri kompresi bocor ya pistonnya ini mas, ireng kobar, otomatis kompresi toh masuk ning kalter. Mergone apa mas? Kilo ring oli, ring cacing wis ora fungsi mas. Ring penahan oli wis ora berfungsi, otomatis oli dari kalter sini mas masuk menyusup ke bagian depan ini mas. Nah, terus mas, stang pistonnya ya juga longgar. Iki sing nyebabke titik center piston toh goyang mas, karena space yang menyebabkan bunyi. Dibuktikan dengan iki mas, bagian buring gen jenengan saya tak flash. Nah, iki mas, luka sebelah iki posisi kene mas, posisi kene toh. Nah, jadi luka sing bagian kanan mas. Karena apa? Karena ada gaya terlalu condong keras ke bagian sebelah kanan mas, yang disebabkan oleh stang piston itu longgar. Ini bukan space, longgar loh mas. Nah, ketika piston bergerak ke atas atau maju mundur ya, nah ada space seperti ini mas, menyebabkan buringe luka. Nah, iki sumber suaranya sekok ini mas. Sumber suara
sumber suara ya. Nah, gesekan iki Mas nyebabke klak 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 klak. Seakan-akan koyok suara rantai keteng, tapi bukan Mas. Ditambah konrut utawa stang piston ya longgar. Nah, iki Mas. Kaya iki Mas, estimasine piro? 1 juta lebih. 1 juta lebih. Reng-rengane piye Mas? Jasa plus ngresiki mesin to, wis jelas 1,5 juta. Durung ganti piston, durung kolter, terus durung top set, urung ganti stang piston Mas, urung meneh ganti bearing kanan kiri, urung meneh jasa pasang piston, jasa bongkar pasang to. Nah, jadi 1 juta muncul Mas, ojo kaget, larang. Iso wae Mas, tak estimasikke murah. Jasa 200 misalnya 250, ora ngurus, kotor urusane kowe, masalah awet pun ora ngurus. Tapi ora ngono Mas. Daripada dikomplain mending takon maksimal ke sisan. Ngono. Dadi oleh bacot, nyocot oleh Mas. Larang ning kono delok-delok sik garapane Mas. Delok sik garapane. Kono lho, sing cerdas. Larang murah kuwi Mas relatif, tergantung garapan, tergantung hasil. Ono iso wae kita resiki nek bensin 2 liter cukup, sementing iki ilang resik. Tapi ora dicek kilor oli, ora dicek residune. Wow, ajur montormu. Iku ya Mas, larang murah iku ya relatif. Sampeyan ngomong wah larang bongkar ning kono ki ya berarti sampeyan udah targete aku. Simpel aku mikire Mas. Ketika sampeyan ngomong wah bongkar ning kono ki larang, misalnya oh sampeyan berarti udah targete aku. Simpel aku Mas. Asli, sampeyan berarti udah targete aku. Targete aku sapa? Ya sing wani ragat akeh Mas. Sing kuat ragat akeh. Terus mengedepanke kenyamanan, keawetan. Kuwi Mas target markete aku. Lah sampean kok warang neni ning kono ki, ning liyane kok 700, misale ning liyane 500 yo bebas Mas. Liyane udu aku ning liyane. Ngono lho Mas. Pola pikire kono Mas. Oleh nyacat garapane wong tapi delok-delok sik. Teliti pura garape. Terus bener-bener ready apa ora, terus wani garansi ora. Lah makanya aku garansi Mas sampai 1 tahun lebih. Misalnya 1 tahun lah maksimal, 6 bulan sampai 1 tahun. Kuwi alasane Mas. Konsumenku wis entek duit akeh, otomatis aku wani garansi. Ketika aku wani garansi, otomatis garape pun maksimal atau wis tak resiki secara total. Spare part bener-bener tak ganti sing kualitasnya apik. Nah, beda meneh Mas karo bengkel sing asal-asalan to garape. Ora mungkin wani garansi, ora mungkin Mas. Logika berpikir kono kudune Mas. Ketika ono mekanik wani garansi, pertanyaane edian. Ora rugi kae. Nek bener-bener digarap secara maksimal Mas. Digarap secara maksimal, spare part bener-bener kualitasé. Garansi wani Mas, PD berarti ngono lho, PD. Jadi ngono ya, oleh nyacat garapane wong masalah murah larang kuwi relatif Mas. Relatif. Gitu. Pisan meneh ya nek sampean ngomong misale larang ning kono berarti sampean udah target market aku. Target market sampean sapa ya biasa, sing seneng mungkin sampean seneng sing hal-hal sing mampu promo terus sing penting iki ora apa-apa iki ya bebas Mas, kuwi kepercayaan tapi nek aku ora. Prediksiku bener Mas. Iki tukangnya barbar Mas, yakin sumpah. Ganti piston tukangnya barbar. Iki ora duwe pengalaman blas mengenai motor matic berarti tukangnya. Kok iso Mas? Iso. Iki mangkok Mas. Ngopo kok digawe mepet mbek iki lho. Mbek iki. Iki ora entuk mepet iki Mas. Iki mangkok iki nggo isi oli Mas. Lah nek kaya kene terus, kaya kene Mas. Ganti piston bolak-balik tetep ora bakal dadi to. Aduh, wis barbar tenan iki. Iki pernah ganti stang berarti piye. Ora percaya iki pernah bongkar. Tak lape ya. Sik tak skip sik delok. Nah, iki bar tak skip iki daripada aku nyekeli HP iki lho. Iki bekase tutukan, bekase palu iki betel. Iki Mas, fungsine mangkok ning ganda matic otomatis. Iki ora oleh rapet ngene Mas, ora oleh mepet, kudu rada buka. Tujuannya apa? Nggih wadah oli Mas, iki mangkok oli. Terus ya Gusti, stange barbar ngene. Iki
pentungi piye ono berarti nek nyenter. Astagfirullahaladzim. Iki Mas kudune mangkok iki ya, mangkok khusus matic. Entah kuwi Beat, Scoopy, Vario, 125 All, 150 PCX. Wajib Mas. Mangkok iki ora entuk cacat. Aku makanya ngomong bola-bali to. Cek mangkok iki. Iki sing masang barang berarti ora triti mbiyen Mas. Pas masang awal sing masang berarti asal masang. Asli. Asal masang. Nek mekanik sebelumnya paham Mas, fungsi mangkok iki paham. Mungkin sebelum masang bearing iki to ya Mas. Mekanik sing rakit mesin iki mungkin komplain tukang kolter, tukang sentre komplain, "Mas, iki kok terlalu mepet." Bongkar meneh iki to, bearing diangkat. Nah iki baru dilonggarke. Intine kaya mangkok iki. Iki intine gua ada oli Mas. Nek kaya kene iki ya ora dadi montore konsumen rusak terus. Nah, kaya kene iki ora iso mbayangke aku. Model garapane iki piye lho. Asli ra iso mbayangke. Model garapane iki piye ra iso mbayangke yakin. Iki barbar iki sing ganti stang piston barbar otomatis ya tetep gancet terus Mas. Masalah apa iki mangkok oli malahan mepet ini iki lho. Mepet ini iki lho ya Gusti. Nah, iki Mas. Makanya larang murah kuwi Mas relatif ya tergantung sing garap. Wis intine ngono apa ini. Iki kok jerone tak resiki meneh. Go ning tukang bubut ganti piston, ganti mangkokan. Nek nono mangkokan ya gelem ora gelem. Nek iki cek iso di rada longgarke digawe mangkok ya amane ora iso ya wis Mas. Kadang tutupe iki tok mangkokane ono Mas tapi ora iso kuat suwi. Kuwi nek tetep maksa iki ya wis engko ora iso awet. Asli ora iso awet. Bearingi ya kena Mas. Wis intine kuwi barbar. Bukti lagi ya, makanya aku sering teori, sering bacot, sering nyocot lah iki Mas. Kondisi oli loh Mas, melebihi kapasitas 1 liter lebih Mas. Kayak sisane sampai kebuang iki ning jero Mas. Nah, iki Mas, padahal oli ning jero kalter kebek ya. Tapi kok bearingnya sampai ora kelumas. Nah, sampai kering iki lho. Sebab ke apa? Iki Mas. Mangkok ning keras iki lho. Nah iki to kering to, iki sampai mepet ngene iki. Kudune ana kelonggaran nggawe wadah oli. Pek oline iki mbasahi bearing terus mbasahi big end iki lho, stang seker terus cipratane ning guring. Lah iki mangkoke digepengke kene. Sing masang, tukang pasang setang, terus mekaniki sing gawa ora peka, ora teliti, ora paham, asal pasang biar ambrol montore.